Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu derek-derek sedaya wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedaya, aku iku ngomong sak temenku, ngomong jujur yen aku iki ancene ya duduk wong kejawen lho. Tapi enek sing komentar nang aku ngene lho. Kok koyok wong Jawa, ngakune wong Jawa tapi kok emoh diarani kejawen. Koyok emoh diarani kejawen. Biasanya aku bukan iku kok emoh, aku kok bukan iku menolak. Tapi iki bahkan dadi kekuranganku lho. Nek aku iki sejatine duduk wong kejawen. Lah nek aku rumangsa duduk wong kejawen, gak paham tentang adat budaya tradisi kejawen. Engko aku ngomong aku iki lho wong kejawen, aku iki lho Islam kejawen. Lho engko terus panjenengan nek takok, Kang, maksudnya apem iku apa? Maksudnya tumpeng iki lho apa? Kena apa kok gawe sego iku kuning, kok gak abang lho. Lah nek aku gak paham, gak iso jelasno kok ngene iki terus sampean piye kok. Akhirnya sampean kok ngarani, "Oh, ternyata kawurune abal-abal. Ternyata wejangane palsu." Kok panjenengan koyo ngono. Jadi aku iki gak paham, Lur. Aku iku gak ngerti, mergo aku duduk terlahir saka budaya kejawen. Lah sing diarani Jawa lan kejawen iki bedane adoh sebenarnya. Sing garakno, sing madakno apa sih? Persamaane Jawa lan kejawen iku cuman persamaane apa? Ya padha saka tekan wong Jawane. Nah, iki sing padha iku tetep iki tok. Jawa lan kejawen iku saka wong Jawane, saka ya leluhure ya padha saka Jawane lah, ngono. Lah, perbedaane iki akeh lho perbedaane. Lah nek kejawen niku kan wong kejawen iki wong sing gawe syariate ajaran Jawa. Nah, dadi sing dilakoni iki sing digalakne iki kaya dene ritual, upacara adat, persembahan sesaji, terus lah masalah sesajen iki wong kejawen. Ngerti maksud-maksude, paham simbol-simbole, simbolise wong Jawa iku ngene iku apa, iku paham. Lah nek wong Jawa iku ora gawe simbol-simbol ngono ku Lur, kaya pemahamanku ngene iki, aku iki maksud iki duduk wong Jawa lah. Pemahaman ilmu Jawa iku gak gawe kaya ngono ku Lur. Mergo pemahaman ilmu Jawa iki metani lan goleki ajaran Jawa sing sejati, ajaran hakikat Jawa sing dipelajari. Iku wong apa? Wong Jawa iki ngono lho. Loh, maksudnya keilmuan kawruh Jawa iku ngono ku. Dek beda ambek wong kejawen. Dadi wong kejawen niku istilah ilmu Islam iku ya tatarane sampai syariat ning tarekat tok. Lah nek wis mancik ning Jawa lan Jawani iki masuke wis hakikat lan marifat lho, ngono. Mulane aku anjene terus terang nek aku duduk wong kejawen. Bukane aku emoh. Tapi aku anjene gak paham tentang laku-laku spiritual, laku-laku semedi, maksudnya apa? Ritual-rituale wong kejawen iki aku gak paham. Kok njlentrehno aku ora paham, ora iso. Sing tak duweni kene ya mung kawruh nganggo basa Jawa. Kawruh tentang apa? Kawruh tentang kehidupan. Penyampaianku nggih basa Jawa. Kawruh tentang sejatining urip ya nganggo basa Jawa. Nah iku. Lah kawruh ngene iki mung sing diarani Jawa, ilmu Jawa ngoten lho. Paham sampai ngoten nggih. Wong aku kok bukan diarani kok kaya emoh, ya bukane kok emoh. Lah nek panjenengan niku wis tetep maksudnya iku tetep pendiriane sampean niku nganggep aku ya sampean iki carane wong kejawen pisan. Ya gak apa-apa terserah sampean. Tapi aja mbedhek aku tentang masalah budaya Jawa lho. Aku gak paham.
tentang masalah budaya-budaya Jawa iki gak paham aku. Nah, sing diwejangno Mbak Uke ben iku duduk masalah budaya, duduk masalah adat istiadat, ya duduk masalah tradisi, tapi masalah pemahaman ati lan rasa. Sing iki biyen iku pernah sing ilmu iki ku ancene wis ilmu turun temurun saka leluhur Jawa biyen. Mudune ilmu Jawa iki sadurunge Islam mlebu ning pulau Jawa, bahkan sadurunge agama Hindu Buddha mlebu ning tanah Jawa. Jadi ilmu Jawa iki ilmu paling tua tuh. Sebenarnya ngono. Ilmu Jawa iki ilmu paling tua. Ngoten. Ben paham sampeyan nggih, mugi-mugi panjenengan saged memahami, saged bedakno dhisik kejawen, dhisik arane Jawa ngono. Iki aku wis bolak-balik ngandani, wis bolak-balik tak bahas masalah Jawa lan kejawen, tapi bangga jek ono sing ngomong ngono. Dadi iki tak jelasno maneh. Tak luwih detail maneh. Pun dulur sak mawon ngapunten sing kathah. Kula pamit ya, baik menawi enten kelapatan lan kekhilafan kula nyuwun ngapunten. Kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu.